Orang ini ponakan. Ya adik, moje anak-anak. Ya. Adik minta. Iya, bahasa anak gemelu sirae. Ini gedenya apa ini? Anak Pak Vito. Oh. Mari kangen Raulaya. Iya. Raulaya rewek. Apa bocah laki langsung nang lagu kuwi. Nah, aku iso nyanyi dhewe nek Raulaya kok. Bocah laki rasa hati gitu. Iya. Biasane lho. Nah, kolam kekek jempongan kuwi Mas. Iya.